lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune kek ngarep. Atau nek kena meng geli. Kesusu Bukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Bukulun. Lungguh kisar. Inggih Bukulun. Janaka, kula wonten dawuh Bukulun. Lah tak takoni, ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi ora. Sinten Bukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra Bukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Asik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Lupa Bukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo, saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Bukulun, kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Bukulun. Saya suarane kaya ora wangling aku. Wonge gleglag-glegg. Kowe sapa kowe? Bukulun kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedak rene. Nduk Bukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune doting pentali terang-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Untu nek Janaka. Bukulun kekilapan menapa paduka Bukulun. Menangka dados kami tuwaning Jawata Bukulun tentu kemawon paduka Bukulun saged maos dhateng badas kula Bukulun. Setan iki Bagong ta iki? Bukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Bukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita apa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan Brana. Inggih Bukulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu masakara. Sapa? Semar. Oh ya ngerti aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasruk nang kayangan. Ngamuk kok gasruk ora. Ngamuk. Kono nek arep ngamuk. Bathara Guru ke doyak. Nali ora kecekel. Ngoyak Bathara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampat doyak. Bukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem kula. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Bukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Bukulun. Dengkulmu ana dhewe yang ana.